kagem Pak Suyatman jadi Malang sugeng midhangetaken paksi benti lungokke kepenak wong nembang kok bawa doyak wedhus yo lanjut halus manis tormrak ati siem mbah suwen podang jenah iba bunga hengah tiku nyanding bisa dadi tombo yo lagune esuk awan ning omah wis ora
Saiki matur nuwun karo Bapak Lurah Glagah. Yo. Matur nuwun dumateng Rama Lurah Bapak Sigit Pramono pinangka Kades Glagah. Matur nuwun dumateng Bapak Seksi Kesenian Bapak Darto kalian Pak Cip among tamu ingkang kala semanten rawuh teng gubuk kula. Kalian Bapak Ketua Panitia Pak Marjo matur nuwun. Kalih keluarganipun Bu Marjo. Lan matur nuwun awit saking rawuhipun Bapak Yudono Monep Kulon Progo. Lan matur nuwun dumateng Bapak Rubianto ya Ketua Kebudayaan Glagah. Lan matur nuwun dumateng Rama Camat Temon Bapak Rusdianto. Lan semanten ugi matur nuwun dumateng Rama Bapak Tulus pendamping kebudayaan Desa Glagah. Saestu kula sak kanca wontenipun namung ngaturaken gunging panuwun nggih Pak sedaya mawon. Monggo bintang tamunipun Mas Rundeng dipun iringi walang kekek nggih. Oke? Oke. Jaepong ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Mas Rundeng sepenuhnya medal kula pasrahaken dhateng panjenengan. Nggih, napa mboten sepenuhnya. Awang wis bunek kok sepenuhnya adewe. Nah iki ora sugeng dalu. Apa? Wis sugeng enjang. Ana limbukan metu jam 12 lagi wengi iki. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Ning ya wis nganu kok. Wis anu niki beda-beda. Beda-beda. Ngeten Mas. Nggih. Ampun nyalahke kula nggih. Lho sing nyalahke niku sinten e? Ngeten lho, ngriki niku pun adat. Dadi nek ajeng wayangan ki kudu nganggo pidato sing urut. Nah, Ngono. nggih. Dadi aku mau ya rada bunek rada wah kok ora wis. Ning karang wis adat yo adike ditanggap wis pokoke anane ming manut pokoke adike meneng teko ditandangi gaweane rasa gambleh ngono. Mboten. Niki nek perkara adat niki ngomong adat to nggih? Nggih. Nek adat niku
limbukan niku kanca-kanca niku munggah sik, lagi kanca-kanca sinden melu nembang. Niku adate. Adate wong normal ning mbok nek dalange ora normal lho. Adate niku ngoten niku. Ya adat. Ikan ora adat. Ayo mulane ora adat yo. Tapi seneng dhewe ning kene nyumatur nuwun Pak Lurah wis memberikan kesempatan lho. Arep dhewe iki ning kene iki lho. Apa to dhewe ning kene? Dhewe iki ora ono artine ning kene. Lho. Mang tekon sing ngurusi kula niku. Sapa? Ya sing ngurusi dhewe. Sing ngurusi iki sapa? Lah wong kowe teko karepmu dhewe kok. Sing ngundang kowe iki sapa kok pede? Lho aku ora diundang panceno. Lah iya. Ning demi cintaku karo kelurahan Glagah. Weh. Ya pelekke. Kowe mau pamer cinta karo Glagah. Loh, aku cinta karo Glagah, aku ora diundang teko. Aku ora bayar tekon iki. Nek nganti aku bengi iki bayaran, semplak ndasku bali saka kene. Oh. Tekon Pak Lurah. Jenengan anggap kula mboten, Pak? Ah. Ora anggap kok Mas. Mboten dhewe. Kok pentas. Loh, aku demi cintaku, Pak. Oh, ya wis. Aku ora nggon golek duit ning kene. Ya wis. Seduluran sing tak goleki. Oh, ning aja mendonong aku. Aku ora mendonong. Oh. Nek sampean ora mendonong pancen mripatku ngene iki. Ning kelakuanku apik. Ora. Iya. Nek iki cetha ora bayaran. Ora bayaran. Dalang teko 17 yuta iki tetepan. Ah, cetha baten. Saiki gamelan kudune perunggu nganggo wesi kok. Wah, sing penting Asiwane perunggu kuwi ana. ana. Lho, kan nyewane ana regane. Oh iya. Sik. Tak urus. Angge kudu diurus ora. Nek dalang nganggo gamelan wesi iki wiyaga ben sadar sesuk nek dompet sithik ora protes. Oh. Aniku nak yogane jenengan. Gambarake nek adek iki rada anane ya rada piye nulungi masyarakat Glagah. Rada prihatin. Rada prihatin. Ngerti kondisi. Dong ora joen kowe. Harapane kuwi ya mung mergo nganggo gamelan. Terus lanjut. Iya, Iya tak ngrungokke sithik. Yo. Mboten bos, wong sing duwe ngomong sampeyan kok tak ngrungokke mawon kok. Loh, bintang iki sampean lho. Weh, mboten ten bintang kok bintang pripun? Bintang kejora. Wah, lak ngoten. Niki Niku bintang sing jenenge bintang tamu enten sinergine kalih dalange ngoten niku. Sepel. sing jenenge pengendang. Wo karo aku besti takon. Wo. Sing ngendang ki wah ngeri. Wow. Denene wis ngenteki kendang pira? Saking apike le ngendang. Oleh ngeplak kuwi. Apa saking apike ngentek kendang pira? Dikeplaki di nganu. Ora. Di apa? Gadekke ro denene. Kebutuhan. Loh, nek ngomong cinta tentang Glagah, wo aja ngilak-ngilak aku kowe. Lho kok iso? Festival ketoprak. Oh, Tepuk tangan. Wah, rungokke. Kosek Mas. Pripun? Jenengan ki asmane sinten kok teko do teng Brengok kepiye iki? Lho, wah iki dalang ora. Jenenge sapa terus saka ngendi ngoten. Nek kula ngerti. Nek penonton sing burung ngerti kan kudune nggih perlu dicaosi pirsa. Sik ngene lho. Teko-teko kok. Nek hitungane saiki tak tekon. Iya. Bu jenengan niku ngertos kula mboten? Gobokmu ki rungokno. Ngeyel. Soale nang kene kuwi mungkin TVRI ora terjangkau. Oh. Dadi awake dhewe kudu paham, Dek. Iya. Kudu paham alirane iki beda-beda, tidak semua wilayah. Iya. Tepungan lurung kok. Tepungan Ya. sithik, yo. Oh nggih. Nami kula Srundeng, Bu, Pak. Ora ngono. Saking pundi kelek? Kula saking Yojo. Sing siji sapa kuwi? Pun ngerti dereng niki. Niki kanca kula jenenge sinten? Sinten? Kabel digoreng. Kosek Mas. Nek Srundeng semono gedene yo kermine sepiro sih? Niki sampean kleru nek ngarani kermine. Lho, nek Srundenge sakmene iki. Aja nilai kermine. Dalane kermi niku lho. Nek Srundeng sakmene iki, dalane kremi sak cendela. Niki kanca kula asmane Mas Srundeng, sampun ngertos? Nggih. Sampun.
Nggih. Kowe yang ngenalke. Nggih, nderek nepangaken kula Ari Kenyut. Saking Yojo. Sapa? Sentul Kenyut. Jeneng kok Sentul Kenyut? Wah, iki ya dalake ya budhek. Oh, ya padha. Ari Kenyut. Oh, Ari Kenyut. Nggih. Niku merga kula lair kok dijenengi Kenyut niku wonten sejarahe. Sejarahe apa? Ah sesuk nanggap dhewe. Sesuk tak critani sejarahe. Tetep copet halus-halusan. Ya sing Lho, cetok nggih. sing cetok dhewe iki seneng. Dhewe ora usah mikir warna-warna. Sing penting dhewe melu mangayu bagya acara ning kelurahan Glagah bengi iki. Betul. Mbuh engko acarane iki kepiye-kepiye ora ngerti dhewe sing penting dhewe melu mangayu bagya. Cen. Yo Nah, semangate ngono. nang kene iki seneng-seneng kok. Heeh. Semangate nang kene nyengkuyung Cen. nyenengke warga ning kene. Iya. Kahanane niku apapun keadaannya kuwi awake dhewe melu membahagiakan, melu mangayu bagya merti desa. Kelurahan Glagah. Lho iki mau makane kuwi dhewe iki coba udu adikku lanang sing sambat karo dhewe aku ya ora mangkat. Ya mergo cintane kok ya. Saking cintaku karo Glagah. Lah iya, mulane kudu nang kene iki jenenge kita berkolaborasi. Heeh. Nyak sing sayo Sing Ono kuwi. Des. Dadine seneng-seneng nang kene iki suasanane bahagia, Bahagia. bergembira bareng. Lah wong glo Pepsodent sing di sinden kok Pepsodent. Sinden Jiro Lupatmo 6 Jiro Lupatmo 6. apa jenenge? Sinden. Ayo iki sing sikatan kanggo Pepsodent. Ki sinden Jiro Lupatmo 6 tu. Lho, Oh. sing papat ABG, sing telu kuwi. Kowe lho sing ngomong Apa jarine apa? Manula. Ya ora Manula. Ya aja nyepelekke lho kowe, Des. Ambak-ambak ngene iki mbiyen tau perawan lho iki. Iki yo tau kaya iki lho. Tau semene-semene iki. Meng saiki kepangan umur jur ting klintring. Iki jane ya bocah Bocah apa? sing wis ning wis suwe. Heeh. Ya iki jenenge mantan perawan iki ya iki. Iki sing jenenge bocah kesuwen ngene iki. Bocah iki nek kesuwen dadine telu iki. Karepe bocah ning kesuwen dadi Nek kudune sinden iki didelok penonton to. Kudune. Sindenku mah nonton wong-wong. Ana sindon kok letter L ya lagi saiki aku. lho iki ben Bani senggone ramot kok ya. tekan Pak Dalang iki nggo bedake klastere. Klastere Jiro apa? Lupat ki klaster menengah ke bawah. Iki klaster menengah ke atas. Kok ke atas piye? Maksudnya iki luwih cedhak harus nggak urip. Wah, nek kuwi jan. Loh. Kok ngeten lho. Ya. Yuli, Mbok. Hmm. Niki sing jenenge cedhak karo sing gawe. Dijelaske to diulang. Tak jelaske. Sing namanya orang kemudian usia di atas 50 tahun ke atas, pasti mendekatkan diri kepada Tuhan yang Maha Esa. Sing cetha rawuh-wuhan ngono kuwi. Maksudnya lebih Jelas, mendekatkan diri kepada Las-lasan yo Lah malah. iya. lebih mendekatkan. Soalnya ngeten lho, Pak Dalang. Ya. Mergo sing jenenge Yo ngalah. Kadane ya sing jenenge wong wis 50 tahun ke atas. Iki wong apa wong-wongan? Weh, niki calon wong ya. Niki nek iso diparibasake wong loro niki isih jemek. garing ngenteni le kentrel. Njur diguang kali. Tegese artinya kita bisa belajar dari senior-senior. Nah, rak ngono. Saking ibu-ibu sing adik-adik iki sinau piye to carane ngadepi penonton. Lah, ngono kuwi omongan. Mula kuwi sing jenenge wayang ngendi wae mbok dijereng sinden iki perawan nom-nom mesti ning bongkotan kono sing tuwa ra ketang siji loro. Soale Lah, kuwi mergo dienggo ngembani mereka kuwi. oh. Sing ngomong kuwi. Lah iki luar biasa. Sing enom papat, sing tuwa telu. Lho, kuwi mergane ngerti ra kowe? Sebabe Nek sing telu ki luwih murah.
Rembukane gampang ya. Iki sing kene 150 sing kono 75 menyang kok. Sik. Omongan kok do kemerutuk. Loh, tenan iki ora, Dik. Heeh ta, Dik? Heeh ta, Dik? 75 gas to, Dik. Alah, busuk tenan iki yo mantuk kok kurang ajar. Lah iki tenan 75 gas kok. Mbok Dik iki. Oh iya. Andiane kok. Kuwi mongko le dandan ning salon entek 35. Sampeyan iki anggotaku omah belani bintang tamu. Li Andriayan wong neko. Kuwi le ning salon 35. To, nggo jajan 10.000. Dekne mulih ki ming nampa dit 15.000 kok. Yo, kuwi bukti kecintaan. Kecintaan terhadap kelurahan Gelagah dan terhadap seni budaya Yojo. Tepuk tangan buat yang senior ini. Berarti apike ya. Mesti no. Tenan kok. Apik, pinter-pinter iki bintang tamu. Beda. Iki loro iki isih ngene. Sing pojok dhewe iki delek-delek. Sing pojok dhewe iki meneng wae. Kowe ngerti ra? Apa soalé? Sing pojok dhewe iki ora 75. Piro? 50. Saya medhek. Mula meneng wae. Heeh. Nggo dandan 35, nggo jajan 10.000, bali ming nggo duit 5.000. Kowe nggo tuku ronde ning pojokan wis entek. Mula ya ketrap Ning iki saora-orane. ana nyinden kok tombok. Ning saora-orane bukti kecintaan terhadap kelurahan Gelagah. Oh, iki luar biasa. Sing jenenge dedikasi kuwi pancen ngono kuwi larange. Penting. Ning beda karo sing papat iki. Oh, papat iki lho, Jiro lupat wah jan. Bocah iki ngalah. Iyalah. Iki nganu sing pinggir dhewe kaya nganu. Coba. Nek apa? DA, nek dangdute DA. KDI. DA Akademi. Oh, DA Akademi. Kaya Lesti Kejora. Ya iki lho. Les suger gundulmu atos. Les suger. Kuwi ora les suger. Golek suger daddy. Golek suger daddy. Kenal sih. Mbak Yuli, Mbak Yu Sange. Kula tak tetepangan kalian sinden pun keparangan mboten. Ane pun Risa sedaya wong kula kenalke. Lah nggih aku lho dereng kenal kok. Lah wau sampean wis kenal kula kon kenalan. Ya wis lah. Kok bareng aku kenalan ra entuk. Manut. Lah kudune adewe munggah yuk ngenalke adewe ngenalke sinden-sinden ngono ya. Ya wis monggo. Nganu niki person mboten sak kalih penonton. Jenengan kalih kula tekon-tekonan mawon. Nganggo mic. Ayo nganggo mic. Nganggo mic kok le. Bocah iki lho. Anake sapa? Anak sapa kowe? Kula putrane Pak Dalang. Oh, ya pas. Suarane atos. Padha bapakne. Iki arep nguyuh njaluk diterke bapakne omong iki. Kula anake Pak Dalang. Heeh. Anu sik tak takon Pak polisi. Pripun? Nek mateni dagelan iki hukumane Pak Dalang, teng mriki aman. Oh, iya, Kapolsek niku CS kula. CS kene. Oke. Pak Joko niku CS kula tenang mawon teng mriki. Lanjut. Pak Kapolsek CS kula. Asmane sinten, Dek? Penti. Oh, Penti. Namane pendek Penti. Dawane Penti Lener. Penti Lener. Sinten asmane panjangnya? Budiana Penti Widyanada. Oh, Widyanada. Oke. Pentiani, Pentiana. Alah wis wale-wale. Wis lah, penti tok wae. Wis Penti. Wis manut bapakne. Wong sing dalang bapakne. Sebelah mikir telung lare mumet kok. Dagel. Ah wong selarik ora apal-apal kok. Yo lanjut. Kenalke dine. Mas. Jenengan? Derek nampangaken nami kula Kesya. Oh, Kesya. Nggih. Artinya apa? Asline Kesya. Artinya apa? Mboten ngertos. Kesya ki nama pendek. Nama panjang takon aku. Apa namanya? Kesyayangan aku. Wis tau disampluk kanggo wilan gampang gurung. Ada. Kesya. Tes sekolah, Dik. Tasih. Ten SMK Sadewa Wates. Oh, wates. SMK 1 Sadewa. Sadewa. Oh, Sadewa Wates. Kesehatan. Kesehatan. Nggih. Calon bidan. Elok lho. Loh, maksudnya kuwi sekolahane kesehatan dek nenek iso nyinden. Kuwi luar biasa. Wah, iya. Kejaba dek nenek kuwi sekolahane ning SMK 1 Bantul, SMKI. SMKI. Yo Nyinden nyinden iso Wangun. dalem. Wangun. Nyinden Wangun. Iki SMK
Kesehatan. Kesehatan. Tepuk tangan untuk adik ini. Mulanya kalau kita berbicara tentang potensi, Kulon Progo itu tidak pernah kehabisan potensi. Kandian yuk. Seko SMK Kesehatan wis iso dadi sindik Nah, kok. yogo sing maune copet iso dadi pengendang. Sapa? Ih, Sapa biyen sing endang copet biyen. Saking cepete tung tak ngono. Lho, Pengalamane ya. digo sip. Aning sing ngendang kuwi nganu sekolah SMKI lulus SMKI mah dadi copet Lah, tenan. Cok ngutili rokokku. Saklajengipun. Ya, Dek. terus. Oke, derek ngepaken. Nami kula Erina. Oh, Elina, Nggih. nggih. Sekolah Nggih, tasih tasih sekolah. wonten pundi? Kula ten SMK Kesehatan. Lho, SMK Oh, Kesehatan lho. salah. Oh, iki anu. Modus Ora ngene lho. Dadi dinggo apa jenenge penetralisir. Terapi. Terapi. Dadi SMK Kesehatan kuwi nek ana wong lara sing lara napa Mas? Sing lara bathukku, sing pijet gan endi Mas? sing pijet nggon niku. Kuwi intine ngono kuwi. Terapi gending. kesehatan. Gending ya. Oh, kesehatan. Wah, sip. Denene duwe anu, duwe ritme anyar. Heeh. Monggo Mbak Lesti. Lesti kejajaran. Ji, selamat malam Mas Rio. Selamat malam. Selamat Wah, iki malam, kayak Mas Ari. Ya, selamat malam Mas Rio. Deloken carane nyekel mic. Piye maksudnya? Kalau Ya, selamat malam Mas Ari. Wis pengalaman. maksudnya Wis cek Nek sing pengalaman sing pengalaman. Selamat malam Mas Ari. Beda ceklane mic iki beda. Aduh, ini. Nek Des pengalaman sampun Wau mergane kaget, nek niki mboten kaget. Oh, tasih kuliah napa sampun Ji, tasih kuliah. Wonten. Mika. Wonten. Universitas Negeri Yogyakarta. UNJ. Jurusan Akuntansi. wah iki apik nih. Ekonomi. Iki apik. Iki gesek Iki meneh. cetok. Iki neng akuntansi kuwi hitung-hitungane jelas mesti dene. Dadi Cetok. nek Serem hitungane. hitungane serem. Piye? Dadi engko di Mbak, jeng nyindan iki lho. Lho, anune piro, Mas? Transaksine. Heeh. Anu, bayarane piro? Bari sak meten, Mbak. Terus transportasine piye? Detail ya Dek, Detail. ya. Engko baline piye? Selamat apa ora? Ngono ki lho. Konsumsine piye? Konsumsine piye? Oh, gawe kuitansi. Capek ana ora? Ngono kuwi. Engko nek iki ming 350. Oh nggih, kula sak tembang mawon. Wau nek sing Heeh. Sak nganu, sak udu tembang. Apa nek carane nyanyi? Bawa. Nulodo. Kowe wae. Ngono kuwi. Hitung-hitungane cetok. Hitungane cekel. Lah, Mbak sinten mau? Septi. Septi. Kuwi lahirnya bulan Agustus. Lho kok Septi kok Agustus to? le lahir iki nang Sepiteng. Lho, iki. Kula iki lagi arep tak teruske ora nganggo tank, sakniki wisan nganggo galon. Oh, Septi galon. Oh, Septi galon. Mbak Septi saking pundi? Saking Anda Paduk. Duk serem. Anjir. Lambene lho anjir. Iki lho, sandeng ada waduk anjir. Lah nggih dusune nganji. Oh. Oh. Jenenge desane Bocah. maksudnya nganjir. Anjir. Cah saiki ra apa-apa anjir. Anjir. Itu terbawa kondisi sekarang. Oh. Mulane saiki mulai gelo-gelokan iki lho. Wow, ya gone kowe isih milenial. Kok milenial? Num-num. Oh, sing tuwa mek sing endang tok. Liyane sing enom kabeh. Kae paling tuwa. Saking Sampun. nganjir. Nyanyi nggih salajengipun. Oper nggih. Nggih, nggih. Sing sepuh kenal Nggih, mboten. adik sinten menika, Dik? Dik. Miki, Dik. Alah mutus. Ngono e. Kok tak tumbaske nganu wis. Tak tumbah karo manis. Apa anu tahu pong? Tumbas karo manis saya gigis kok legi. Naminipun sinten, Dik? Wingi pun pitepangan to. Cen. Napa kok lali? Waduh, iki sik endi ya GR ya? Mulane
sing jenenge dagelan kaya awake dhewe iki honore wis entek iki mesti wis lali. Kok muni wingi wis tepungan karo aku. Kowe neng ndi? Ayo, neng isor waduk mesti. Beda. Anjir. Kok isor waduk? Aku dume ning Glagah mesti tak menjak adike iki kowe. Aku nek nang Glagah iki anu ya, Apa? aku mendayung. Ngapusi. Gitu. Tuh. Yo nomor loro. Asmane sinten, Dik? Pun lali napa? Saestu lali kula niku. Ngeten Dik, mboten lali. Biyen niku mergo sangune 2 botol kokean dadi ora drong. Ki apa? Iki sindar karo dagelan iki mah kaya ujig-ujig kabeh. Kandhane yo. Kowe omong pas kuwi aku kilap. Heeh. Pas niku adik kula Srundeng kilap. Mbak Tusri. Nah? Mbak Tusri. Oh, Saking Bojong. Bojong Mbak Tusri. Tusri. Tu kuwi loro. Tu kuwi metu to. Tu ki metu. Sri kuwi sir. Lambung. Bocah ora tau tak tipal kowe. Buayi wingi sore ngerti-ngerti ya. Masane ndadasi lho kowe iki. Ana metu kok maksir. Ana wong koprol ya. Mbak Tusri. Tusri kok tusir. Ibu tusir Ibu Tusri. Lah sing wah iki wis. Ya gogohi sik, gogohi Ki sik. nom-nomane mesti ngentekke yoga wong model-modelan ngene iki. J nderek pitepangan. Nggih. Nami kula Dek Asih Suwarsih. Dek Asih Suwarsih. Iya. Lah wau pendikane nek sing sepuh-sepuh adik. Nggih adik nika. Dek Asih Suwarsih. Dek Asih. Adik sakmono kuwi nak ya pempese boros banget. Adik semono yo Dek Iji. Kowe gak dek Saking semono ki. ngompolan lho njenengan iki. Dek semono ki ngentekke kempongan pira. Pedale wonten pundi, Dik? Yo nggo gawe nganu. Nggo gawe. Panjatan. Oh, panjatan mriki. Nggo gawe ngimbangi kremine mau sepira. Dalane kermi kok kermi. Pedale Yo, wonten dilanjut panjatan, kuwi, nggih, teko ngendi Dik. Wah iki. Nggih. Iki biasane gonge iki luar biasa. Luar biasa gonge iki. Wah, iki anu gestar. Iki idolane para wiyaga-wiyaga ya iki. Nek zaman semono lho. Gong apa? Lah kok gong lho? Nek gong ki gur nek kuwi mah laos. Niku gong sing pecah, black. Nggih, nami kula Surtina. Wah, Sing kurang ajar iki sing kae. Kulo lho kok Mas ditung tung. padahal festival ketoprak apa piye? Ngono ro ngomong kok wis Bu Surtina, kok di Bu Surtina lah gak wonten pundi? Kula celak makam Pakualam Girigondo. Oh, mriko. Bandara wis Sanes aja diteruske. Aja diteruske timbang kubur ning kono kowe. Asah ngomongke bab kuwi liyane. Liyane wae. Liyane wis Kaya payu. ora ana bahan liyane. Liyane wis payu. Iki bahan terbatas iki. Limited edition saiki iki bahan iki. Nggih. Iki wis komplit kabeh sing dikenalke. Dek ajeng pripun nembang napa ajeng pripun? Weh, kula niku mboten wong loro Pak Dalam. Nggih, pripun? Niki mumpung dina iki. Aku bloko karo pengerawit. Aku bloko karo penonton, Karo warga. karo warga. Pak Dalam. Mbak Yuli Mbuk, kuwi nang kene ternyata duwe simpenan. Cangkemmu ora ngono lho. Iku aja ngrusak jenenge Pak Dalam. Wah, iki tokoh sing selama iki disembunyikan. Karo Pak Dalam. Wah, Kowe mbok ra ngono kuwi to. Aja tok publik lho iki. ora tak publis. Iki live streaming lho. Loh, iki ora tak publis. Ning iki sesuatu sing rahasia. Wo ana bintang tamu asli saka warga Glagah kene iki. Kuwi yo tok publis ning kene iki piye to? Weh, Ambok jajal kok tak weruh. ditokke. Yo, Serampat tadi. Onti Mimi, yo. Apa lagune? Piye? Dalang kowe. Dalang kok disemayani. Yo serampatke. Lagune apa? Tak ndang cangkeme ini. Manut aku. Sol.
fotoku tak copot men ketok enom. Aderan. Angger ngerti sing Ya. Wong anakku wis gendengan iki mau Mas Rundeng. Gendengan pripun? Mak Pak Ayu. sinten sing ngoten sinten? Niki lho. Mboten. Weruh mbake. Ayu. Ayu. Ya iki jodohmu, Pak. Pak jodoh. Ketoke trauma. Duwe bojo kaya ngono iki pendak wong meng glegeken e. Ora ning ketoke Pak dalang Ning nek wong kaya ngono kuwi mesti nriman. Kok neriman? Kuwi setahun diragati 20.000 cukup. Sampeyan iki kok gawe-gawe. Nah. Sampeyan gawe-gawe niki. Ora mungkin 20.000 iso cukup Cukup mbok disekseni wong sak donya. Carane Tukoke tanggalan. Seko Januari tekan Desember setahun rak cukup. Pikiran jajal ora. Ah niku kurang hebat. Sampeyan mung setahun. Piye? Kula nek duwe bojo ngeten, tak ragati 10.000 nggo sak jeke urip. Apa? Weh cangkemmu 10 Sing apik, wadah kacangmu ki sing apik. Wadah kacang apa? Condong. Kabeh nek contong kok ngene. Apa? Congor. Kula nek duwe bojo niki tak ragati 10.000 sak jeke urip. 15.000. Kowe 15.000 aku 10.000 le. Dincik kowe. Kok iso? Weh, kula kon ning pasar Wates Piye? tuku klopo siji 10.000. Kambil. Kambil. Terus? Keprok-prok dikroak isine diparutke. Terus? Bathoke nggo ngemis ning perapatan. Oh. Seumur hidup. Oh, pengemisan to iki mau. Timbang meng kalender. Oh ya wis. Kalender hubungane meng karo kabeh. Weh, profite. Wis gak ditepungke. Wel tepoke sampean lali. Lali tak tau nepungke wong denene wis tepung kok. Kemi ngomong kemi. Iki ngomong, mumpung anak-anak iki ben kukut leo mawon. Sisan. Mas Widi kesupen apa? Biar ora kowe. Nak, Sik. bapakmu lho asline. Aduh, Kelakuane bapakmu no. Omong mbokmu. aku cenjen kurang ku 15. Engko tekan omah mbokmu kono ngesah bendro. Bapakmu blos kon gedeng cengele. Estu, Mbak. Sok lali ya. Asmane sinten saking pundi? Enggih. Mosok kesupen to Mas Supe, Widi? estu. Supe nek ra bayar ki supe kok. Izin derek nepangaken nami kula Nuni Wijayanti, aslinipun nggih dusun Glagah. Desa Glagah nggih. Sakmenika wonten saderengipun pintu masuk Pantai Glagah nika, Mas Widi. Oh, nggih. Oke. Mulane Mas Widi nek teng mriki niku ampun keduren. Kementriten njur sok lali e. Ketemu karo sapa? Tibane ning kilap. Kilap. Apa ora Mbak Mimi sampeyan Ini kenal dalam. karo Pak Dalang apa piye? Ceritane piye kok kenal kula Mas Supe iki? Lah ngono to. Karang nek wis 3 botol ki njuk ra eling apa-apa e. Enggih. Kok pun dangu katose mboten mancing ten ngajengan omah kula niku Pak Widi. Jan. Malah solo blok iki. Mancing perkara. Jebul solo blok to iki ya. Solo pok piye. Kowe ora ngrasake anake berbus mili lho iki. Terus gak dikenalke arek kepiye kuwi? Angkose kok njur terus arek kepiye. Kowe iki nek dibahas uripmu kok njur arek kepiye ya angkose kok. Limbur. Heeh, kok arep mlipir ya. Mbak Mimi sakniki kegiatannya saben hari apa? Setiap harinya nggih kula penyanyi. Penyanyi lho, Nggih, Geng. nggih. Sak nganu maksud kula sakwise terluka kalih Pak Dal iki nasib jenengan pripun wingi niku? Sawise terluka. Heeh, sakwise terluka kalih nika. Nggih niku. Terlunta-lunta niku nggih kula nggih Terlunta-lunta. nyanyi niku Nyanyi tepan, wae. nggih. Nggih, tetep Nggih. nyanyi kula pokoknya. Nek kula pesen niku mending kalih yoga timbang kalih dalang niku tenan. Kok iso? Padha pahite. Tukang tinggal sama lho iki. Karek ketemu wae. Piye? Tukang seter piye? Selo. Tak kandhani. Selo ning sekeng kuwi. Kayak ana dedek-dedek gemes ya lho. Kesayangan Onti. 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 Iku
Iki nek ngundang iki onti. Ini adik-adik semua ya. Iya. Wiyogo-wiyogonya ini kayaknya masih adik-adik semua. Ini onti. Heeh. Onti yang itu itu udu onto ya kuwi. Sing ngendang kuwi otter. Nek basa Jawane regul. Tukang regul. Mbak Yuli Mbok, Mbak Yul Cange. Yun. Niki onti Mimi niku penyanyi. Ah. Dadi nek ngomong soal swara, piyambake niku wokung. Jajal. Wih suarane ngeri. Tak Ngerine. Mula saking ngerine iki bojone nganti ganti ping 4. Soale Bojo pertama disuarani Modiar. bojo kepindho, Bojo kepindho suarane opnam terus mati. bojo ketelu, Suarane minggat. Aduh. bojo kepapat. Ih disuarani isih hetel tekan sprene. Awet. Awet. Soale Budek. Jan nek wong budhek iki timbali malaikat ya ora mati-mati. Kok iso? Ora krungu. niki nek Mula yoga-yoga iki trimo budek. Uripe dawa-dawa doang. Ki mbok kena pinjol wae ra gagas kok cah-cah iki. Ah, ta pemene jaipong. Ah ditagih pinjol wae ditantang gelut terus dalane. Aku ngerti nek wong gawane pleset. Apal aku sampe. Mbak Nuni, Dalam. sampean nek Mas Rundeng gelem ora? Bentuk-bentuk ngono kuwi. Loh, iki besti nek arah aku DN iki. Nah aku dadi wong wedok emah karo Mas Rundeng. Lah pripun Pak? Ah rupane jijiki ngene. oh, sampean ampun delok casing. Kowe tak tanting tenan. Sing jenenge wong urip sing digoleki barang jijiki ya ora. Ora ana sing barang meling-meling apik ra. Apa kowe golek Luna Maya sing digoleki ora sing meling-meling mesti sing jijiki sing goleki. Ora, Le. Lho kae lho sing ngenong kae ngene. Besti nek ora kowe sing ngenong kae. Andriane kok wong urip golek sing jijiki ya. Mula kuwi golek ana sing jijik kaya aku ngene iki. Malah awet. Kemecer kan. Jenenge onti Mimi. Ah Mbak Nuni, Dalam. jajal Mas Rundeng kuwi tuntunan. Aku tangan dituntun aja. Pandrongan. Ora, sik terus tak takon. Kok sampean niku kok Sundeng dibandong aja. Mboten tangi dibandong. Piye? Maksude Kuwi dibandong. Bandong tangane. oh kowe radong basane. Mboten. Aku gandengen Tangannya gandeng. dipegang. Oh, kamu nggak cemburu? Enggak. Bener. Enggak. Sik. Oh. Engko aku digandeng. Aku digandengi tekan wah gantung kowe. Jal Mbak, setitik wae. Ayo aku Setitik wae. Aku panas ora lho. Mau dicoba? Jal, Coba. coba. Oh iya. Panas ora. Wah digandene swarga. Waduh kaya guwang batang. Ana batang kok ngemplok. Mas Widi kok udah lama ya kayaknya nggak mampir minta dibikinin kopi. Bejang gampil. Mati kowe. Ampun ngeten niku mangke Bu Surtina cemburu. Kopinya kopi hitam Mas Hari. Legi ora? 2/1, 2/1. Kopinya 2, gulanya 1. Aduh, Ora. Kopinya 2 sendok. Kopinya 2. Gulanya 1 sendok. susunya. Susunya senenge. aku mbok ora ngomongke susu kok. Iya toh? Aku deg-degan le. Kopi susu ki lho. Ayo kopi susu. Ayo. Kopinya 2. Gulanya 1. Susunya ah ya rasa karepe. Ah sak karepe kok dijambak ya. Sak tangkep. Ayo. Tetep jijik kok Surundeng ngomong. Andriani yo. Sing jijik iki sing dadi goleki. Kayak nembang niki apa piye? nembang. Ayo wis gak nembang apa? Niki Mbak Mimi arep nembang apa mau? Nyidam sari. Nyidam sari ning Lah, jaluk dibawani riye. Oke, dicintenge Mas pelok 6. Yo, sing bawani sinten niki Mbak-mbak niki? Manut, Mbak Septi ya. Mbak Septi. Apa Mbak Nuni dhewe? Pundi? Nyuwun ngapunten niki nek biasane kula lagune Inggris, nggih. Oh, nggih, pun derek. Nggih, demi spesial niki nggih Oke. merti desa niki Siap. kula usahakan lagu Oke.
Betul iki. iki. Iki anu Pak Dalang. Oke. Langgam. Iki keturunan Inggris karo Jawa. Ya. Metune pitbull ini iki. Iya. Betul itu. Apa kuwi? Bebete ucul nganune metu. Sok ngono. Titingane sepinten? Nggih Mas Rundeng. Pitbull niku nek pun nyokot mboten gelem Ora muncul. gelem muncul tenan. Pitbull. Yakin, nah. Wes gek nembang ngomong. Nek rung tek pemane rung diculke. Ya tintingane Mbah Binto. Sek jenenge Inilah Nuni Aprilia. dibawani, Mbak. Yo. Dibawani Mbak Septi. riye. Dibawani. Mbak Sep. Oh Mbak Septi. Mbak Sep. Iya, Mbak Septi. Ya jumeneng teng mriki to, Mbak Sep. Mbak Septi jumeneng teng mriki. Jumeneng teng mriki. Nah. Jumeneng Mbak Septi. Septi Kejora. Ya. Lesti. Ya. Oh, Lesti. Ini Niki Septi. Nggih. Yuk, Mbak Septi. Ngatek nggih. Nggih. Pamit nggih, Jumeneng Bu Bu. Waranggono monggo. Wok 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 wok. Septi. Cek. Dalam. Niki bawane Ya, tak ah, benten dibawani. nggih. Beda nggih. Nggih. Pangkur mawon nggih. Siap. Septi. Nyuwun pangkur nggih. Septi. I love you. Halo Mbak Mimi. Halo, lama gak jumpa. Nggih. Temen. Kok mau karo aku ra ngono ya? Wis Tak ra niki omong nggih. bae gek dibawani Tak kok niki omong nggih. bae. Srundeng iki omong bae. Wong Srundeng meneng ngomong wae. Sing ngomong niku kula dadi Srundeng. Nek ana hukume nimpal dalang nengke wae tak timpal ket mau kok. Janjane anten dendam napa to Pak Dalan niku kalian jenengan. Lho niki Ampun, bukti lek kekancan niku wis lahir batin. Oh, ngaten niku. Ora ana lara Tanda ati. tresna Wis ora ana lara atine ngaten Nek wis kekancan lahir batin iki paling Mergane basan. kok mboten lara ati mergane. Ora duwe. Atine wis dikilokke. Yo. Ndak selak esuk kae penonton nganti muni to. Awis ket mau. Mingkorengo karo akarana karenan marti Gemblontor ya suarane. Kok banyu kalen. Kong. Oh, maksudnya ngoten niku. Yo terus. Srundeng dilarang ngomong. Sinukarto mereka tarto pakartine ngelmu luhur kang tumraping tanah Jawa agama Mbak Septi beksa, Mbak Nuni nyekar, Mbak Mas Rundeng sak rencange joget. Jenengan boten kangen kali jogetane Mbak Mimi. Ya.
Enggak. Upama Sliramu segar melati aku kumbang nyidam sari langsung wilet iki wong manis aku kan bakal liwati janji prasetyane ati lenggah Mas Rundeng mangke tesih goro-goro mboten Mbak Sep mugi-mugi tesih oh nek tesih Mbak Nunik dihargai supaya mangke nutuke nggih mangke jenengan mangke lajengaken kula kendel nggih nggih mangke goro-goro kula siap malih nggih keripik gedang keripik telo kuwi nggonku awakmu tawa kok ora oleh ya mengarep tawa kula niku bakal ya slendro Mbah pun lajengaken rumiyin Mbak Yuli Mbak Yu Cange mengko tutuke gara-gara nggih Mas nggih nggih monggo Mbak Nunik matur nuwun diregengke nggih nggih matur suwun nggih sami-sami kuku sing ngedupa gumelon ngeneng kentiasa ngapeke gawengku sagung jajan nanging sangit tangi kipi sangresi kaneka putra kangen jok saking wiyadi sinigek ingin wonten pamujan kocapuk ingin wonten Pasiban Jawi anenggih Prabu Duryudana Natkala ngawi sanggening Purwadya bala kruweng dados percal ngajeng
Saryapati Haru Sengkunyapa dipendhita lho. Ngirit Prawadya Bala Yetya Kacandra Bira Gacawijil Sang Kiwandelan. Kaping Prawandawa sumaping pabarisan Runang gono gawe gelar sira wang ing ngroko ngawangga kepareng Dene Lungsung Pawarta Yayi.